wong ndek donya iki nek manungsa dhek ngono napa gak rusak. Gak nek pertumpahan darah dane kaya ngono wong donya iki ajur sembarang kali campur kan apa sembarang wong ku dadi siji ndek ngono. Terus Gusti Allah akhirnya Gusti Allah kan berfirman malih to. Lah terus akhirnya karepe Gusti Allah nyiptakno Nabi Adam iki cek Azazel iki gak sombong. Cek enek sing cara nyanyi ngoten kok. Cek enek sing numpah napa kuwi? Nglawan. Kaya sing sempurna iku dhek. Lah akhire Gusti Allah nyiptakno jenenge Nabi Adam. Dan Nabi Adam diciptakno Gusti Allah asale niku saking tanah gitu, saripati tanah. Sampeyan pun nate kula critani to saripati tanah. Ngantek disatokno tanah Eropa, tanah Amerika, tanah ndiye negara ndi mawon iku didadekno siji. Makane setiap tanah niki duwe kulit dhewe-dhewe. Nggih to. Wong sing Pak Afandi biasa nang ndi Pak sama nang Lombok. Wonge ya ero to wajahe. Wonge ireng-ireng. Soale tanahe kono ireng. Nggih. Lah terus ngene dhewe sawo mateng. Lah soalnya ngene dhewe iki tanahe sawo mateng. Lah terus sampean ndek ngene wong Cina tanahe putih-putih, cara ngantepang iki putih-putih. Niki napa to? Intine Gusti Allah iki nyiptakno Nabi Adam iki asale kan manungsa niki dhewe urip kan sing diuripno pertama kali ndek donya sing iso pas Azazel kan Nabi Adam gitu. Disatokno kabeh tanah mriko dua di siji niki tujuane kabeh disatokno niku cek akhire cek roh dikenalno tuntunan cek ngerti tuntunane Gusti Allah. Intine niku ngoten. Nah nek ngono Nabi Adam niku jek dhewe. Nggih, tasih dhewe ning gone swarga nggih. Dikeki urip enak pokoke, sembarang kare sak njaluke ku enak. Lah nek ngono kok gak penak ya aku urip dhewe gak enek wangi, gak enek sing tak jak omong. Nah akhire mbek Gusti Allah jenenge diciptakno Ibu Hawa. Ibu Hawa. Hawa niki tulang rusuk. Lah padha mbek sampean, nek wong lanang mesti enek sak bojo iku lho Bu. Enek bapake enek ibuke. Iki tulang rusuke, tulang rusuk iku cek saling iso ngelengkapi cek iso ngenalno cek iso nutupi kekurangane bojo. Lah iki lho. Lah apa Nabi Adam iki terus diciptakno Ibu Hawa. Lah Nabi Adam iki kan dhewe mple gak enek wangi. Lah gak enek wangi butuh sing dijak omong-omongan. Cek iso ayem matiku gak dhewe. Aku urip di dunya dhewe mple gak enek wangi. Akhire kok gak penak yo. Akhire mbek Gusti Allah diciptakno Ibu Hawa. Nah, awake dhewe diciptakno Ibu Hawa iki mangsen jenenge Azazel iki lho. Asline ngantek napa Nabi Adam niku sadurunge dikek lebokno roh. Niki jek diciptakno tok. Mbek Azazel niku lho ditutuki. Jek berupa apa?
Jek wong durung enek dilebokno roh niki lho ditutuki. Karepe dijurno dhek merasa kesaingan. Lah akhirnya piye carane iso nganjurno Nabi Adam. Lah Gusti Allah wis ero nek jin iki mang kaya ngono, Azazil kaya ngono, akhirnya langsung dikei roh dilindungi. Lah dilindungi, dikei roh cek dan cepet-cepet kan dadi patung to jian. Nabi Adam iki durung iso apa-apa, cek diciptakno tok durung dikei roh. Terus Gusti Allah nyiptakno Nabi Adam niki terus disebutno roh niki sangat ini lho dijur cek gak dadi wong ngoten lho. Dijur iki kok iso nyaingi aku. Wong aku sing berkuasa kabeh iki aku masih malaikat kan ya kon manut mbek Azazil, malaikat akhire gak gelem soalnya napa? Lah kaya ngono iku sombongi. Seakan-akan sing iso sembarang kali iki Azazil. Akhirnya malaikat gregeten niku mang akhirnya napa? Gusti, lah niki nek jenengan nyiptakaken menungso malih teng donya kendang kados ngoten niku. Kados ora. Lah menungso iki bener kok tanah liat, kok tanah saripati tanah, tapi iki kok dadi istimewa. Lah carane istimewa makane tak lebokno roh. Bismillahirrahmanirrahim. Nah ini jenengan tingali surat As-Sad ayat 72. Pun nanti kula sampaikan. Fa idza sawaituhu fanafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kemudian aku menciptakan ruh, tiupkan ruh dan aku meniupkan ruhku dengan ciptaanku dan kepadanya maka tunduklah kamu dengan bersujud. Akhirnya malaikat ini purun sujud dikongkon sujud saking istimewane menungso dikongkon sujud nyanggone menungso. Lah sing gak gelem sujud sinten? Sing gak gelem sujud nggih jin tetepan. Endi baris dasare? Sampeyan kan roh ceritane kabeh niku wis roh ceritane kabeh. Niku pun nanti kula sampaikan niki kan kula critakno sedaya jenengan akhire ku paham. Akhire paham oh awake dhewe iku tibakno iku gur nyonto zaman Nabi Adam ngoten lho. Niki qala ya Adam ambihun. Bismillahirrahmanirrahim. Dan niki surat Al-Baqarah ayat 34. Wa idz qulna aba wastakbar wa kana minal kafirin. Dan ingatlah kami berfirman kepada malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, maka mereka pun sujud kecuali iblis. Ia menolak dan menyombongkan diri dan ia termasuk golongan orang yang kafir. Nah ini pon tak kasih. Lala pembaris kok gak gelem sujud iblis niki soale
menungso niki diistimewakno Gusti Allah. Walaupun awak napa menungso niki kok tanah, tapi mbek Gusti Allah diistimewakno nganti ya Allahu ya Rahman ya Allahu ya Rahim. Dikei kelebihan menungso iki dikongkon perbuatan sing iso welas, iso perbuatan sing asih, iso nyenengno wong, iso nulung wong. Lho niki lho kelebihane menungso. Dikei ruh. Lah dikei ruh iki mangata dikei sifat Asmaul Husna dikei awake dhewe iki cek gak dileboni jin dikongkon nglakoni 99 sifat Asmaul Husna ne Gusti Allah. Lah akhire ya Allah ya Sami ya Basir ngantek napa mawon iki sedaya Asmaul Husna 99 intine kabeh awake dhewe gur dikongkon bersabar. Lah iki mang nek sampean dadi umate napa jaman Nabi Adam jare putune Nabi Adam berarti apa awake dhewe kan intine ndek donya kan gur dikongkon bersabar to intine. Lah dikongkon sabar dalam hal apa? Dalam hal apapun. Sabar iki norno sabar ngenteni marine critane pangeran. Dikei cerita apa ae kon manut iku jenenge sabar. Lah biasane gak trimo. Nek dikei cerita gak trimo ngersulai. Berarti sampean iki onjerene iki awake dhewe iki putune Mbak Nabi Adam. Oh Nabi Adam sabare gak karu-karuan kok. Dadi putune iki berarti gak cocok mbek mbae to nggih. Nah, emosi ae. Ya mesti balik awake dhewe ngerti lah, makane dari belajar iso ngendhalekno. Nah terus Nabi Adam sampai Ibu Hawa iku mang dikei perjalanan hidup nggih, dikandani ngantek mbek Gusti Allah. Wes awakmu wong loro uripa nang swarga kabeh. Sak njalukmu tak turuti tapi ojo sampai nyedeki pohon khuldi. Pun tak tekok. Pohon khuldi niki napa to Pak asline? Pohon khuldi. Enten sing jawab. Awake dhewe kan gak oleh cedek-cedek kabeh. Pohon khuldi. Nah iki dasare sik tak critakno pohon khuldi. Tenggene surat Al-Baqarah ayat 35. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqrabaa dan kami berfirman wahai Adam, tinggallah engkau karena di dalam surga dan makanlah di sana dengan sesukamu, tetapi janganlah kamu sekali-kali dekat dengan pohon itu. Nah nanti kamu termasuk orang-orang yang dolim. Lho iki lho wis diwanti-wanti kabeh Gusti Allah sami kalih jenengan bendinten niki. Lah terus buah khuldi niki napa Mbak Lis? Kan sampean dikongkon Gusti Allah ndek nggone swarga. Awake dhewe ndek donya iki dadekno perbuatan bendina iki senengno critane pangeran iki sama dia cerita apa? Iki seneng ngono dadekno swarga. Intine kan ngoten. Dikai cerita Gusti Allah bah enak gak enak iku trimonen. Nek awakmu iso nrimo otomatis sampeyan yaiku
iku dadi surgane sampeyan. Lah sampeyan dikei crita niki wong Rasulullah gak trimo jengkel gregeten kambek critane bojo, kambek critane tangga, critane dulur, critane bojo termasuk. Lah niki wau berarti jenengan dadi neraka nih sampeyan. Padahal wis ditulis nek ngene Quran. Sampai niki asline dikongkon manggon di surga, nggih to? Awake dhewe iki lho. Di donya iku iso dadi surga, iso dadi neraka, kabeh tergantung jenengan. Intine kan ngoten. Lah piye Mbak iso ndadekno aku dadi surga, dadi neraka? Lah sampean dikeki cerita bendina niki. Cerita mbek bojo, cerita mbek anu iki mah dikeki tantangan. Kita tangan sampean iku iso dadi surga, tak iso dadi neraka, kabeh tergantung jenengan sing nglampahi. Jadi Gusti Allah perbuatan apik iki wis tak ridhoi. Lah perbuatan elek menungso ya wis tak ridhoi. Iki kabeh jenenge sunnatullahku, iki tergantung awakmu sing nglakoni iki piye. Nek awakmu iso nrimo ceritaku ya dadi surgamu, tapi nek gak nrimo iku dadi nerakamu lho. Lah buah khuldi niki napa Mbak Lis? Buah khuldi niki sampean perbuatan sampean iki lho dikandani wong sampean elek. Contoh, Mbak Lis sampean ku jere sampean iki contoh wis kula wis ngajine sampean iki jere aliran sesat. Lah aku dikandani langsung nah iki mangkono wong iku gak terima iki jadian buah. Lah iki perbuatan elek iki malah sampean tampung omongan iki mang lho ditampung elek jenenge buah khuldi. Ya, sampean omongan maneh sampean lumpukno. Lah niki mau jenenge buah khuldi. Lah perbuatan elek iki kabeh tergantung jenengan. Kudune upama aku kok diarani wong jere aliran sesat. Iki seumpami. Lah tergantung kulane to sing nampani. Nggih to? Lah kulane alah wong pancen gong paham. Dudono nek wong jek ngelokno wong iki mah berarti durung ngerti ilmune Gusti Allah. Wis ngono ae. Lah tapi terus akhirnya ditekokno Gustine. Ya Allah Gusti, lah wonten napa? Kok jenengan menghadirkan tiang niki wau kok damel nguji jenengan, nguji kula. Niki kula wonten napa to rahasiane jenengan niki wau? Angge jenengan makanya setiap ada perbuatan jelek berarti mesti perbuatan di belakangnya berarti perbuatan saya. Aja suudon dhisik nek wong omongan sing elek. Lah iki konduk dadine awakmu gara-gara enek omongan sing jenenge aliran sesat akhirnya wong-wong penasaran. Nggih to? Penasaran koyo apa to? Sajane ngene Mbak Lis ku jare kok aliran sesat, sajane ngajine piye to? Akhirnya kan do tekok to kabeh. Cara gak enek gara-gara iki apa nek wong tekok? Carane Gusti Allah nek nyuwurna niku lho ngoten iki. Oh, gak iki sing diwaca ya Quran iki. Lah jarene wong kok ngene. Sing kono tekok maneh rene, sing kono tekok kabeh tekok. Akhire penasaran. Lah carane Gusti Allah ngramekno, nyeritakno kula niki digawe umek kaya ngene iki. Tergantung kula niki dadi banyu bening napa mboten. Uji niki kula mboten tiang-tiang. Lah tiang-tiang ki sinten sing nguji Gusti kula ki ambek mboten tiang itu. Akhire ki ambek gak ngarani wong ngoten lho. Intine Gusti Allah napa caper. Bale lewat wujude sapa sing ngomong, lah iku mah Mbak ngajine piye sih sakjane. Ya gak ngono sing teko kan sampean. Gak enek sing teko aku gak wani. Lah terus ngene Mbak Lis kula dhewenan ditekoki wong. Sampeyan kan laporan teng kula. Lah kula gredeg ta gak? Ngoten to. Kulane dadi perkara kula. Mangkel apa ora? Mangkel ta gak?
kula langsung tanggap, wonten apa to Gusti jenengan iki kok cuwaper kados ngoten niku wonten apa hajane? Lah awakmu iku nek dadi kei ngono, wong-wong apa roh awakmu? Cara ngaji ku apa ana wong teko iku akhire. Ya iku caraku nek wong-wong cek ngerti ilmuku berarti aku kudu nyuwurna sing elek sih. Lah dibalike elek iki kok enek perbuatan sing apik yaiku ilmuku niku. Lah carane akhir wong penasaran lho, aku tak nganu ya. Oh, iku mah ndek kono ngaji. Pengen pedhok Gusti Allah to, ngaji noto ati to. Ya wis aku tak melok. Lah iki sing gelem. Ane sing gak gelem ya berarti durung wayahe. Ngoten gak usah dipaksa wonten durung wayahe. Makane ndek kono ki ada pro kontra. Ngoten lho. Kabeh itu tergantung sinten kula, sing tergantung kula nek duduk sapa-sapa kula. Lah sing nguji sapa bali sing mang, sing nguji Gusti kula ki ya mboten tiyang itu. Soale sing dituju kula, ngoten lho. Lah contoh sampean yo ngono padha mawon. Setiap sampean dikei kadang di mek dulur dilolokno dulur gak terima perkara warisan, perkara napa mawon, kadang duwe awake gak duwe meri, gitu iri-iri. Niki dadi perkara sapa sing nguji? Sing nguji Gusti sampean dhewe asline niku. Pokoke sing dituju sapa, ya berarti sing nguji Gusti sampean dhewe. Contoh kayak Pari iki iku ada wong ngomong, aja ndadakno apa klambi nang rono larang. Ndadakno ndek kono lho enak. Ndek kono larang. Ndek kono lho murah malahan. Lah tapi kok dandanan ndek kono kok gak patek api. Lah sampean golek murah itu apike gak wis aku tak golek. Sing masih rada larang tapi nganu. Engko dandanane cocok. Ane aku yang golek sing murah lah, murah tapi bolak-balik meremang gak prei. Kan tergantung uangnya sing milih. Pari-pari sampean lho, mbek wong-wong dhewe diomongno. Jahitan sampean niku larang. Lah pari-pari kan wong kepo gampangan. Wong kepo akhirnya sapa sing ngomong? Wong kan penasaranan. Nah, kita pedok uangnya pari-pari kalau mangkel. Terus saya ngelambirnya digunting. Ya kan hijau di balaan. Berarti napa? Berarti intine berarti pari-pari diuji kambek Gustine pari-pari dhewe. Asline iki ngoten. Lah berarti sampean selama iki jengkel kambek sinten asline? Ya sampean dhewe kok jengkel mbek sapa-sapa. Tiba-tiba wong gak paham. Lah sing dijengkeli lho sapa? Makane apa sampean curhat teng kula ngene-ngene. Kula ya meneng ae lha terus lagi. Pas diuji Gusti-gustine dhewe. Jengkel-jengkel mbek sapa? Ngulang-ulangno wong. Iku lho mbak wong ngono aku ngene-ngene. Aku dituduh ngene. Padahal Gusti sampean dhewe sing nguji. Lah terus aku kudu piye, Mbak Lis? Langsung teko nang jero. Caper-caper intine. Perhatekno aku pugur muni ngono tok. Lah gara-gara sampean gak patek perhatekno jero akhire caper ning njaba. Ngoten lho. Lah Mbak Lis asline nek cara wis teko ya tenang sampean. Tenang gak nek wong caper biasa. Nek wong caper piye ae. Yo gak anu apa jenenge? Gak gampang kepancing. Berarti selama niki sampean jengkel kali sinten? Jengkel lek Gusti sampean dhewe, lek jengkel mbek wong gak lapo-lapo sampean jengkeli. Asline niku ngoten. Sing caper Gusti sampean dhewe, berarti selama ini sampean salah paham, ngono lho. Lah kok mangkel mbek wonge, lah wong ora ngerti apa-apa iki. Lah terus contohnya Nabi Adam nggih. Nek zaman Nabi Adam ya wong tuwa niki awake dhewe lapo-lapo ki cek roh asal usule awake dhewe. Asal usule awake dhewe kene pundi? Kene wong tuane dhewe to.
Lah kene wong tuane dhewe iki awake dhewe dikongkon menghormati wong tuane dhewe. Lah awake dhewe dadi anak kadang mbek wong tua gegeran ae, gak trimo kok aku dipadakno anakku sing dulurku iki wong tuaku kok ngasih kok aku kok gak. Nah iki lho kadang gak trimone teng mriki. Lah iki bahas Nabi Adam. Lah terus sampean tak ceritani apa awake dhewe kok setiap hari dikongkon ngendhalekno perbuatan sing elek. Gara-gara ngeten. Lah jen waktu niku mlebu tenggene kan akhirnya ngene lho, akhirnya kan jen iki musuhi Nabi Adam kalih kan gak kon sujud kan gak gelem to nggih. Lah gak gelem akhirnya kan jen iki dihukum to mbek Gusti Allah iki wis gak ning bumi maneh. Tapi jen iki bener ngalah cara dipateni ku ngalah meskipun Gusti kula manut mawon kasih di apa dihukum iku lho manut. Tapi piye carane malih dendam mbek menungso sampai sakniki niki piye carane aku iso ngleboni menungso cek keblinger gak petuk Gusti Allah. Saking dendame kambek menungso merasa kesaingan aku iki sing luwih kuat, aku sing luwih iso sembarang kok enek sing nyanyi jenenge menungso iki. Lah wong aku lho kabeh iki kok geni, kok api kok menungso lemah lho kok didek wong-wong kok iso dihormati. Apa gak luwih sing kene amurup langsung iso apa jenenge dibakarnya langsung iso muncul lah tanah lo didek sembarang kalir meneng ae ngono kok istimewane apa menungso. Lah niki wae lho. Lah awake dhewe diistimewane Gusti Allah ngantek dilebokno roh. Akhirnya mbek Gusti Allah, ya Allah ya Sami' ya Allah ya Basir. Ngantek awake dhewe mbek Gusti Allah iki lho rungokno. Jin iki suarane koyo ngene. Lah, iki jin kelakuan elek. Lah kelakuan elek awakmu nggih nglakokno perbuatan sing apik. Lah zaman Nabi Adam niku ngoten. Lah ya Basir, jin iku ngongkon perbuatan sing elek. Lah Nabi Adam oh gak oleh ngene. Nabi Adam tak diuruhi malaikat iki lho. Ojo nganu iku dhisik guruku. Nabi Adam ngantek sujud gelem sujud nang gone Nabi Adam niki malaikat gelem sujud Nabi Adam niki sapa saking tata kramane niki lho manut kambek Gusti Allah dikon sembarang kalir ngamanut mbek Gustine dhewe lho niku lho. Lah terus akhirnya jin niki gregeten kambek Nabi Adam kan dihukum nggih. Akhirnya jin niki mendo-mendo piye carane mlebu nang gone swarga. Ngoten lho, kan Nabi Adam mbek Ibu Hawa jadi surga. Enek jaran nggih. Jaran niki